Bali, wong mas. Pimpinan kali panjenengan saking sedulur-sedulur. Nanti ya kan main ya. Wis ono kae, wis ono kan. Oh, gede. Aku arep marah ra bisa rock-rock. Kulon pasar Trogorjo kita. Kemudian menah. Pokoknya pasar Trogorjo yang ngulon dan ngalor. Oh, kasih gue. Aku dalam serlak nanti. Yo Mas ya, liwung bersama New Hudo Sejati. Yo pala. Riungan Bantul Yogyakarta. Dilakoni kok. Oh, oh iya. Bangran teko apa Pak Budi? Pak Budi. Pokoke abote kaya apa lakoni. Ora peduli bojone. Ora peduli pacare kok bojone. Pak Budi ning mboten apa. Ora foto. Ayo. Rezekine wis dhewe-dhewe. Ora. Wis diparingi rezeki dhisik iki yo alhamdulillah. Aku iki bojone mau bareng apa bojone nomor siji. Oh. Bareng kabeh. Oh, limo iki yo penak kabeh. Penak kabeh. Gede cilik ning entuke padha wae. Ora ngono. Betul jopo, Mas? Ora ngerti jenenge sak. Aku nek radikal. Sabdo Pandito Ratu. Boss!
sing teko ya apa ya kae Mas. Sopo, Pak? Kae kulon Pak Gerwe. Sing endi? Sing ngerti ya ta Mak Bedu. Kulon iki kono. Abang abang gendir orang dong hitam titik kumpur amaye lambi abang gotong dong motong wajah bukur gogolek duit tur cahe nak waro hemi cariti konto cari banyak dokel baju lari siti tur cahe nak waro hemi jahe untuk dari panjang sarjan rondong anak papat berapa gaji anak kali itu belum sedih dari kini saya mau minta nyasa bu sudah larang men biasanya saya mau terus ayo kita terus sih